Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat? Semoga kita senantiasa selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini saya ingin memenuhi permintaan dari sahabat asal Jawa Timur, Tuban, yang ingin dibuatkan contoh atur lamaran dalam bahasa Jawa. Baik, langsung saja kita simak video selengkapnya berikut ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bid-dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallahul quddusus salam wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibikal mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa manittakal huda ila yaumi ziham. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khidbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Al-ayah amma ba'du. Nuwun kula nuwun. Kawilujengan kasarasan mewah karahayon awit sih wilasaning Gusti ingkang hak karya jagat mugi tansah hamemayungana ing sasana pahargyan ing titiwanci dalu punika. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para kiai, para sepuh pinisepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Para nayakaning negari, satriya bayakaraning praja ingkang rumeksa dumateng karaharjaning praja ingkang patut sinuba sinukarta. Panjenenganipun para sedyawreda carana madya, para pilenggah kakung miwah putri ingkang pantes hanampi sagunging sekar pakurmatan. Mirungganipun panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Mahsun sekalian Ibu Hajah Suwarni ingkang saduhu bagya mulya. Wilujeng dalu sugeng pinanggihan lan sugeng lelenggahan. Mradhapa kalilunana kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu gempil kamardikan panjenengan ingkang sakeca wawan pangandikan. Nglenggana punapa jejering titah sawantah jalma walaka. Kanthi menika sumangga kita tansah manungku puja hastawa puji astuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang amurba amasisa, ingkang sampun kepareng hambabar daya pangribawanipun ingkang tumantuk dumateng kawula dasih satemah kula dalasan panjenengan sedaya saged pinanggihan nunggil papan, nunggil swasana, nunggil karsa kanthi winantu ing kawilujengan lir ing sambikala saperlu netepi darmaning agesang wonten madyaning bebrayan agung. Pramila pantes lamun ta kawijil kanthi kalimah tahmid sesarengan kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah lumintu-lumintir dumateng titah linangkung ingkang dados panutan lan patuladan kula dalasan panjenengan sedaya satriya pinilih sekaring bawana mustikaning jagat Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit saklebeting gesang dumugi ing titiwanci katutuping jagat. Sumangga sesarengan ngetingalaken mahabbah kita dhateng Kanjeng Rasul kanthi maos sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh kakung miwah putri ingkang sadugi kinurmatan, kula ingkang kapitedan pinangka sesuling atur saking panjenenganipun
Bapa Supena sarimbit sakala wangsa kepareng matur bilih saking keparingipun Bapa Supena sekalian garwa kula tinanggenah hang lairaken raos pangraos ingkang mijil saking telenging wardaya. Ingkang sepisan kula sakala wangsa marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa Bapak Haji Muhammad Mahsun sakluwarga kanthi nedya silaturahim hang kraketaken pasederekan ing antawisipun keluarga ageng Bapa Supena kaliyan keluarga ageng Bapak Haji Muhammad Mahsun. Pramila salam taklim saha salam takdim kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Haji Muhammad Mahsun sekalian garwa dalah kotrah keluarga tuwin para rawuh. Kula ikraraken kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti ingkang Maha Asih tansah paring suka basuki ingkang sarwi kinayuh. Ingkang kaping kalih kula ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sowan kula sakala wangsa sampun dipun tampi kanthi sae kanthi krengsemaken manah. Hambok bilih kerang trapsila, kerang subasita anggenipun kula marak sowan nyuwun lumunturing sih sepangaksama. Ingkang angka 3 ing nguni sampun wonten rerembagan ing antawisipun keluarga ageng Bapak Supena sekalian Ibu Indah Triyanti sarjana hukum anggadhahi putra jalu ingkang asesilih Nak Mas Bagus Dr. Dinar Kholik Ramadan kaliyan keluarga ageng Bapak Haji Muhammad Mahsun sekalian Ibu Hajah Suwarni anggadhahi kenyosiwi ingkang asesilih Roro Ayu Dr. Aprilia Wardani. Gumolonging parembagan nedya hang kraketaken balung apisah daging arenggang kanthi atur mekaten krana jumbuh anggenipun pepetangan saha sampun manunggal cipta rasa mewah karsa ingkang menika saking agenging manah panjenenganipun Bapa Supena sekalian garwa anggenipun katampi panglamaripun. Pramila ing kalenggahan dalu punika ngaturaken sarana mewah upakarti pinangka jejanggeping palakrama. Sanggam saha majmuipun ing pangajab ndadosaken saenipun sesanggeman mewah raketing kekadangan. Satemah boten saged pisah dumugi saklami-laminipun. Bapak Supena sekalian garwa boten katalun pen ngaturaken redana minangka netepi satataning adat saha perintahipun agami wa atun nisaa sadaqatihinna nihlah. Pramila senaosa boten sepintena hanamung mugi dadosa sarana raketing kekadangan ugi saged damel hang enteng-entengi Bapak Haji Muhammad Mahsun sekalian garwa anggenipun netepi darmaning asepah hamiwaha siwi mahargian suta. Kejawi saking punika mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Supena sekalian garwa hambok bilih sampun dumugi wahyaning mangsa kala tumapaking gati pinanganten kekalih kaijabna anut miturut satataning agami saha adat ingkang sampun lumampah wonten ing mriki. Para rawuh kakung mewah putri ingkang sadugi nurmatan kados kirang wicaksana bilih kalantur-lantur anggen kula matur. Kados tasih kathah reroncening adicara ing titik kalenggahan dalu punika, pramila kula cekapaken semanten pamatur kula dene saparipurnaning pahargyan ing mangke kepareng kula sakala wangsa badhe bidal nyuwun pamit. Nyuwun wewahing pangestu mugi rahayu ingkang sarwi kinayuh dumugi ing dalem. Nirbaya nirwikara nir ing sambikala. Pepuntaning atur hambok bilih wonten kekerangan
anggenipun bapa supena sekalian garwa ngaturaken sarana miwah upakarti pinangka jejangkeping palakrama. Ugi wonten kirang Trapsila, kirang Subasita anggenipun kula sakala wangsa maraksowan mawantu nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Ugi kula minangka suling atur ambok bilih wonten galap kang suling atur punapa dene kirang Hanuju Prana anggen kula nampi labet. Kula hanglenggana kiranging sesrepan saha kirang pana dumateng wewetoning para winasis ing ngrih basa tuwin sastra pramila kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.